Totalitas. Aksi Suminten Edan seri yang ke-6. Keluarga Karang Taruna Kring 9 Josari Ngancar Tridadi Sleman. Seperti apa kelanjutannya? Mari kita saksikan bersama. Hanya di channel Keli SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Bapakmu kok apa iki kok ireng kok ngene iki? bapakmu Ora ndek bapakku. Ora ndek bapakku. Kowe sapa? Kon njaluk gedang. Bola-bali kon njaluk gedangku. mumu mbokmu anakmu piye iki Kimu anakmu koyo ngene iki mu Den Brata iki ya? Wah, den mata. Aduh, yu. Ora ndek bae. Apa ya? ten Geger. bari ben itu bari ben iki ben ten sing sabar kok ten Geger kabeh. Dan masku ki nang ndi to yo sing ngerti kok. Nang ndi lho iki? Den Mas. Saya ngerti Den Masku. neng Biton. Ton. Ya, gede.
Metu wani-wani ning karo anake Surama Golo tak plak-plok nang. Wes ditani. Ya wani kok anakku ceplok. Iki wani. Polisi aku. Ya itu ya orang. Iya orang wedok. Kowe kurang enggak kowe gak turu. Yaan bae. Wong tuwa bubuk beda wae. Ora ajar wae. Aku muni wae. Kowe kontore kamu. Oh, fotomu kae. Jangan kesek kuwi. Dia Masa sepadan. oh yaan. Wong siji itu wong loro bisa kowe iki wong isih dikubur ayo sarang pemain to ya, Bro. Jare ya wong nang. Kae ngomong siji itu wong loro itu wong telu iki kepiye iki? Wes kaya ngono. Wong telu iki mau kon sembingkir sithik. Nggih, Pak. Ono ngelarang-larang nang dhisik. Wong tuwa dibubeto
Wah, Jan. Ngobat carane ngene iki. Iki arep lho, Pak. Ben. Nek piye? Nesu tenan iki. Lah kene gak turu ditani. Ora golok-golok to, Pak. Aku yo wedi. Wong tuwa bebeda pancen bocah kurang ajuan. Sakane guri malah Pak bapakmu terus samsu wae. Wis kowe to. Onde. Wah. Kowe ta kok. Ayo, Rene. gondor ora, Dik. Ayo ligo. Yo. Bangune wong enom yo omongan karo wong tuwa ra yo ligo to. Dik, sama ta, Dik? Yo, pamujimu apik kok. Kowe piye karo keluargamu? Pangestune Pakde padha slamet. Oh, ya syukur. Kok dingaren. Kowe ning gone ngampal ki ana perlu apa to? Dile Pakde to wis ora petok kok. Sik apik ya ngono kuwi. Wong tuwa sik apik ya ditiliki ngono kuwi. Ayo, Dik. Saiki ku ampuh, Dik. Mamu apike kok ngene iki. Jian kowe Dik saiki. Rasa gumun. Pak Dewu Golo ki rak ya terkenal sugih. Kowe dadi rasa gumun nek omahe Pak Dewu ki meger-meger kok ngene. Ayo, Dik, nek wis cetha kedian. Dik, semula sak omah urung, Dik. Yo, wis ketuk omah. Ngomong nek tuku mbako ora oleh. Karo ngomong nek oyak-oyak wong lanang arep disembranani karo wong lanang. Walah. Apa itu semua, Dik? Ayo mau wong lanang mau arep ngoyak-oyak nyembranani anakku. Lah urene yo ono perlune iki, Dik. Perlu apa kowe to? Aku meh kondoro Pakde aku. Perlu apa? Lah nek rasa menagi aku arep rabi, Dik. Kowe ki arep rabi. Oh, Dik. Wong wedok endi sik arep kok rabeni gitu. Ayo, wonge ora atus kok kene, Dik. Ora dos kok kene. Ora. Aku tak takon. Bocah wedok ki wong endi? Anake sapa? Tak lamarke. Wonge yo wong cerak kene, Dik. Ora nganti sejam nek saka kene. Wong kene, Oh, Dik. wong Ngancar. Wong Josari. Wong Ngampal. Ayo wong kene iki lho, Dik. Beran. Nek kowe arep rabi, sik ngragati Pakde. Dadi kok aja semelang. Lho, Dik. Lah itu ora, Dik. Ora oleh. Bapak ora setuju. Arep rabi yo cempluki. Gus, yo cemplok dasmu kowe. Utekmu iki digo. Yo cemplok ra yo bakyumu to. Alah ra apa-apa, Dik. Ning padha-padha le seneng. Tak takon. Cemplok kuwi ra yo bakyumu to. Ayo, Dik. Nek cemplukke adikmu wangun to, Pak. Ya ora apa to, Dik. Ora kena. Pakde ra setuju nek kowe ngono kuwi. Ayo malah kepenak kok mengko, Dik. Penak piye? Bandane Pakde karo bandane Bapak dadeke siji, Dik. Ora menurut pikiranmu. Dik, ora. Ora kena. Kowe arep muni witing tresno jalanan saka kono to. Wis tak kulinake. Awis tak ganti, Dik. Witing Tresno jalaran ra ono liya, onone mung genthok. Pintermu dicakemmu to. Oleh bahan saka ngendi kowe ngono kuwi? Wis kandhani kae mau. Dik, ora. Ora setuju. Malah senane, Dik. Setuju. Berarti nek ono Pakde malah dadi kepalaku. Terus ngopo nek kowe arep wani karo Pakde? Dume Pakde gerangan. Rawani karo bayi wingi sore. Tak ladeni kowe. Oh iya, aku duwani karo kowe, Dik. Dik, apa, Dik? Dik, waduh. Yo, Dik. Wis. Dik. Enak ta, Dok? Wah, loro tenan iki, Dik. Ya kuwi nek entuk-entukane wani karo wong tuwa.
Wah, lara, Dik. Enake ya toh? Pak, tak ngasuh Hei, sithik. parah ndi, Dik? Iki tambahan Dik ra iso mlaku aku. Kuwi ra sepiro kok. Nek Pak D muni gatelen kowe. Aja, Dik, ra pengen gatelen aku, Dik. Arep. Ra pengen gatelen aku, Dik. Tambahan iki. Kowe tak tambani. Nek kowe janji ra bakal nyenengi karo yu cempluk meneh. Ora, Dik, kapok aku, Dik. Yo, tak tambani. Tur janji Oh iya, Dik. ra bakal nyenengi yu cempluk meneh. Ora, Dik. Kapok aku. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mari. Aduh. Enak, Dik. Semari iki wis kena mlaku. Ambo kowe Dik jebule, Dik. Ya ampuh. Lok. Ning Pak Des rampuh kok biyen. Ya member kowe Dik musuh bayi wingi sore. Lho karo kuwi. Gerang musuh gerang, Dik. Oh, kowe arep ngadake bapakmu. Oh iya, Dik. Tandai bapak kowe, Dik. Oh alah, entro. Ora ngajar. Wani-wanine karo wong tuwa. Labok kowe to. Gendho wis lunga kowe mau tak kalahke glur aku mau. Lanjut piye? Lunga ora bakal bali rene neh. Tenan ora, Pak? Tenan, yang wis minggat yang meneh mbuh. Ayem aku, Pak. Yo ayem. Ayo reti dhewe to. Anake Kang Bolo gak yo reti dhewe. Aku tak takon. Cah mau ki gone ndi kok dolek kamu ki. Ayo sini kawan. Kon rene. Wah, Den Mas. Den Mas. Kok sing duduk iki malah kowe to? Beda. Nek kene iki Pak Kon karo malah wangan wae ra ngomah-ngomani. Warep. Yo tunggal dhewe mek ngene mek mangan wae. Kowe nak tenan iki. wah, Mbak Nune enak. Kancane iki yo gagei kok. Yo sewu, Pak. Yo. Wes madang lho, Pak. Dereng, Pak. Telasi oleh niku napa, Pak? Kowe nek mangan iki ora kentek-kentekke ngono kuwi kancane urung mangan ora gagei kowe. Enak ya, Kang. Akeh mulai gede-gede ngene ya, Kak. Bus. Kowe kene bas tempol. Tempole sapa? Ha iki wis mul pitik iki lho, Pak. Kang. Aku arep takon karo bocah-bocah. Kowe kuwi sapa? Wong ngendi terus anake sapa? Nggih, Pak. Nyun pangapunten. Aku Subroto. Subroto. Nggih, Pak. Putranipun Adipati ing Trenggalek niku. Kowe iki anake Adipati ing Trenggalek. Saestu Jai, mboten napa-napa Den Mas. Nggih, mboten napa-napa, Kang. Nggih. Monggo Mang Widono, mboten napa-napa Den Mas. Nggih. Mboten napa-napa nggih. Den Nggih. Mas. Nggih. Mboten napa-napa Kang, tak ngapurake wis tenang Mboten wae. saestu. Jenengan Mang Widono mboten napa-napa. Nggih. Mangertos. Iya, saopo ta? Mangertos. Iya, otowo, Kang. Ra toto kowe. Wong tuwa kok dienggo beda kaya ngono. Sik manuk. Wah, lek terus kowe. Wah, beda kaya ngono. Wastane jarak pro mempong. Babusi kowe. Kowe lungguh meneh, Pak. Kowe lungguh. Ngenten, Pak. Pripun Den Mas? Nyun kapun. Kula matur suwun sekalian panjenengan. Ji. Kula sing matur nuwun karo Dimas Broto wis nyelametke anakku cempluk wasiat.
J Pak. Menika diajeng jeblok wasiat. Badhe kula suwun Pak. Badhe kula suwanaken wonten ngarsanipun. Ora, iki apa to iki? Wah, Kerudung. kula namung nyumanggaaken ajeng betot cempluk warsiah wonten ing Kadipaten. Kula sumanggaaken. Kok Iya, Pak. iki Den Mas Broto wis nembung karo Bapak. Nek kowe arep gone Kadipaten, lek ning melengku yo mek siji. Apa, Pak? Kowe ning kono iki jaga sopan santun. Jaga ketertiban. Aja ngasih ngelek-elek bapak lan aja ngasih kuwi mau. Wis saiki tak sumanggahake keperluan wong bebas. J Pak, matur suwun. Kula nyuwun pamit Pak. Sing hati-hati ya, Pluk ya. Nek ngono aku pamit sih ya, Pak. Ya, aja misin-misinke bapak ning kono. Iya, Pak. Ya jeblok. Ayo melu aku. Suwane ngasane. Enggak aku mau turu wae. Endomanya gitu, Pak. Sampai golek bojo kalau lek mulai-mulai. Loh, golek bojo ya ora gampang to, Mbokku. Tetep didelok bebet bobote sapa wong tuane. Sesuk nek ndodok lawang ya wangun. Ngerti wong tuane sapa to, Mbokku? Iya, iya, Pak. Iya. Ayo. Pak, Pak. Woi, ngapu dong. Ngapu kok. Kaya ora disopan santun. Iya, apa toh? Bagus ya sekolah. Ora aku, Pak. Kowe iki ngopo to, Bapak Udas ngono kuwi? Ora, Pak. Raimu biru arep bar nubruk wong wedok piye kowe? Ayo ora, Pak, pada men titik. Oh, Pak Ron barmu nubruk wong wedok. Apa maling kowe? Ora to, Pak, bandane bapak kan kok aku maling. Lah Ya, malah ngisin-ngisin ki to. Pak yo ngono dhewe ngerti. Bandane bapake nek tok urip cukup to. Terus ngapa kowe lara ngono kuwi? Oh, bar dipolo ya, Pak. Bar dipolo. Oh, Sapa sing ngolah kowe? Omong karo bapak. bar dipolo karo Pak Desura. Pak Desura. Pak Desura menggolo ngolah kowe. Oh, Pak. Wah. Nek yo memper to, tekomu kok celeng ngono kok. Lah nek aku celeng terus ki kowe apa, Pak? Cangkemmu kuwi. Celeng iki watakmu kuwi. Kowe ya tetep anakku. Kuwi mbakmu, dandane kuwi polahe kok celeng rasa dandani. Kuwi lho, rungokno omongan bapakmu. Oh, Mbok. Terus apa, Pak? Eh. Pak Dewa malah meneh lho, Pak.
Bapak karo anak ora ana bedane. Wah, dewa muni ngono kuwi. Oh, Pak. Nang ya ora apa-apa. Cah nang jaman saiki jajari becik ra mlebu. Nek jajari Demikian pemirsa, Bener, Pak. serial Suminten Edan seri yang ke-6. anu barang kuwi. Nantikan Suminten Edan seri yang ke-7. Makanya, Pak. silakan subscribe agar bisa menonton seri berikutnya. Muni piye, Pak Dewu? Bagi yang sudah subscribe, cukup like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Wah, Dewu muni ngono kuwi. Mari, panteng terus. Rasane langsung iki. Hanya di channel Kali SP, Rasa meri-meri. channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Nantikan Tak atase iki. tayangan berikutnya, Suminten Edan seri yang ke-7.